Becer maring pasar guys, tuku dada 1,5 kilo jarane 20.000, nang ngone Rika siki sak kilo pira dada guys. Lanjut tuku gula karo kopi karo sampo totale jere 40 G 100. Lanjut tuku lombok gede karo tuku tomat totale 10.000 baik guys. Lanjut tuku kentang 2.000, bakso 6.000 karo wortel jere regak 3.000, mucang seledri 2.000, terus kobise pira mikilah totale 18.000 baik guys. Jen apa-apa larang ya guys. Lanjut tuku bahan sayur asem 2 buntel jarene 4.000. Lanjut inyon tuku jagung 2 jendil jarene 7.000 baik guys. Lah wong pasare wis rampung, lah ya nyong bali guys maring parkiran, kie parkire nang pom mini guys.